Kan iki Allah metu nyawa Allah. Bali Allah mlebu Allah jamiul sing metu bali mlebu kok utuh mayite uga tapi utuh apa ilang terserah jenengan ora iso kok ngersane Allah kowe nek milih utuh ya sing metu bali mlebu bali Allah mlebu Allah jamiul dan iki utuh bahasa utuh wah anti 1000 tahun ora bakal basa ya utuh ning kono kuwi. Ya ning kono kuwi Allah. Utuh ora bakal basa, lemah lan durian, singkat larep, cacing mo, boten purun, enggak mau cacing, enggak mau singkat. Enggak bisa basa utuh, maksudnya uga ya mergo iki bali mlebu bali Allah mlebu Allah jamiul. Bahasa-bahasa Allah ora? Kayu batu ya usah kebo sapi ya basa jendelan ya mawut iki yo dong metu dari mlebu Allah dari Allah mlebu Allah jamiul kan kok utuh mayite uga jelas itu berilang bali Allah sing metu Allah metu iki raga mlebu Allah sing metu wau. Lah mbok iki ilang so sing dikubur karek apa? Wonge ra ono mergo wonge iki mlebu rene ilang wonge. Pun niki sadurunge dikubur wis ilang. Utawa ning dikubur esuk sore dijudah. Wis ra ono. Orang masih kene muka bali mlebu. Kemat wong. Berano. Syukur-syukur orang ati kubur iki silang sik, sing kubur karek kapan. Upama kapane ora ning kene dikubur dipendem ndagake sing dikubur iki ndagake mlebu sing bali mlebu Allah nyawa Allah bakal lalu ilang ning kubur iki dilarangno. Dikubur esuk sore wis ilang. No, kaya wes koroni critane jarene esuk dikubur. Pun wektu dhuwur enek kancane goleki, kowe sapa kowe wes koroni kancamu. Wah, sak pendem esuk mau sing mendem. Cemdo Mas Koroni. Nah ini kuburane nang kono, andeng wit gedhe kae. Puarane goleki aja maneh mayite kuburane mboten enten. Kuwi wes. Kok sak kene andeng wit iki padane kene kok. Lah ra eneng ndadi. Ya lemah pulih atos neh ra ono kuburane bekas judulan ya ora ono, mayite ya ora ono. Iki wes Koroni. Mergo sing dikubur jasad iki mlebu nyale sing metu. Mau jasate ilang kaya wes koroni, kuburane ya ilang, wonge ya ora ana ilang. Mun saiki dongenge ngeten. Dongenge sithik nggih. Nggih. Dongeng tapi nek ora ngaji. Dongeng. Nggih. Dongeng nek dipaido ora dongeng. Piye dongeng iki dipaido ora apa iso? Ngeten. Kula dicari buyut kula cerita teng kula nah tak kandhe ya nah buyutku aku buyut cerita teng kula buyutku biyen jenenge Hasan bin Toyib Hasan Toyib ono iki buyut kula nalika mancing sepuh wasiat putra dene nggih anakku lan wedok putuku kumpul rene nggih Mbak nggih Pak kumpul anak-anak kabeh kita kandhani yo iki buyut canggah paling cek-cek nek iku teng kula jenenge udek-udek buyut
Ceritane ngono. Le yo ger nang anakku anak wedok anak lanang putuke aku kok nek wis mati. Ya disuceni, dikafani, disolati, leboke krendha pikulan mayit. Terus ditokke saka omah, mai lak pamitan to. Dipamitke ning latar kono mandek sik ya pamitan. Niku bakasan kaputuan Allah nyuwun pamit. Enten lepatan nyuwun pamit, kadang utang jauh keluarga sithik sugeng. Pun rampung pamitan mayit. Nunjuk aja susu mbok angkat mlaku nang kuburan. Tunggune 24 jam. Pamitan rampung tunggu sik 24 jam. Lamun pamit rampung. Monggo sampun piye-piye putra sing gajeng. Duwe bau. Mesti pengirim niki simbah paling. Nek pamitan mayit ngadan makasih mayit masuk jenazah. Mayit kan masuk jenazah. Masuk mayit ngomongnya beci mayit kan ngono. Pun rampung tunggu sih 4 jam. Lagi 5 menit mendung toko. Potong dikit. Pun wangin toko. Rujuk wangin. Wabe hampir. Ini berikut dalam. Ampun. Meneng sih. Ngono. Wabe ku ambru. Mendung peteng dikit. Wangin toko. Wabe ambru. Udan teko kemledhok kabeh klebet wah klebet yo ampun yo mendel montong mriki mboten lak hari nah ilange mendung ilange angin ilange udan teko kendha pikulan mayit tiba bae sak tembur biar besar pikulan mayit pun padang mendunge ilang angin ilang udan terang jo mboten teles jadi kabruk kabeh ora ana ketambruk ora putih kabruk ala-ala yo putih sing teles ora sing teles bon nggo mangkat nah sing mikul kondo sing buri pikirin Malayan niku yo iki kok Malayan yo mau abot mriki kok Malayan piye iki gose wau terange udan terang enten banyu sak tembur kira-kira sak tembur tiba kok Malayan tiba biar dengan kula niki sing niku sing Manggo dilisik. Nah, didulke krendha to, didulke dibuka tutupe krendha pikulan mayit. Kantong kapan mayite bakal san. Kemudian itu kalau mau kapan? Macam budi mayite hilang bareng bulan hilang di sak timbul dari kulit banyu angin mulai angin dari angin hidup laut banyu hujan mau mulai banyu geni lemah wis ilang mau so durung dikubur wis ilang teng latar nek saged menutupi tapi lamun boten saged kubur nama jenazah orang kubur mayit kubur wang landak engko rampung mulih sing padha ngurugi idak-idak iki ndang sing nglekar ning kuburan iki lho ndangake mlebu sing metu wau iso ning kubur dikubur esuk sore mboten enten mayite kaya wes koloni dikubur esuk sore dibongkar mboten enten aja maneh mayite wong kuburane ora ana dudukane pulih lemah toton lemah kan ya piye lek golek wong ning kene diduduk yo ora enak diduduk ilang ngono so gampang sampeyan nek ora belajar mboten bisa terus bener itu sambung
belajar ya karepmu ora belajar. Butuh mujine. Terus belajar dipek dhewe, dhek dhewe, iso dhewe, kanggo awake dhewe. Itu kan yo paham. Betul tak kejualai wong liya. Nek wong crita mau karek manut menenge cek to oleh apapun, oleh dulu, oleh meditasi, oleh menenge cek odonu kamadonan tukum ada yang mau cara-cara cipta yapi mula al insanu siri menungso rasa insun dan kawitan lah insun rasa insun dan pungkasane pati rasa Allah jadi rasane menungso. Nek Allah jadi rasane menungso iki lho pungkasane pati Allah jadi rasane menungso sebab Allah duwe amal, Allah duwe Allah duwe sifat, Allah duwe af'alullah, asmaullah, sifatullah, dzatullah. Ketemu af'alullah, asmaullah, sifatullah, dzatullah, ketemu wujud jami'un. Dan kali itu kemarin af'alullah wis dienggo penggawene Kepulauan Suyo. Pun asmaullah wis dienggo nami Kepulauan Suyo. Namine Allah, asmane alif lam lam. Nah, alif lam lam. Ibu terus pemegang wis diganti SOMAL. Urun bener. Tak urun yo wis. Maune asmane Allah. Lahir procot nggo sifat Allah 20. Dadi kula jan lahir procot nggo sifate Allah 20. Wujud nafsiyah. Wujud Allah nafsiyah diganti wujudnya SOMAL. Wujud nafsiyah. Allah wujud nafsiyah makna bangsa zat. SOMAL wujud nafsiyah bangsa awak. Apa bedane zat karo awak? Zat Allah wis diagem dinggo gele-gele menungso. Asmane Allah wis dinggo penggawene kula janjiku. Asmane Allah wis dinggo nami kula menungso. Sifate Allah wis dinggo rupane kanca. Yang ae protot engel saka kula karo lucu wis nggo sifat rong. Iya bener. Air protot saka kula wis nggo sifat rong. Siji sifat wujud, ya kalau wujud bener. Nah yo kuwi wujude sing duwe wujud. Loro kitab, wis ngono ae, loro kitab nggih. Kitab dhisik to? Kitab di sik bener ora? Kitab ana di dhisik ndok piye? Jadi bapak anak. Bareng yakin? Di sini manusia apa? Di sini manusia apa? Bahwa ma'akum ainamakum ini puluh wilayah potong tengah bareng au. Sok mati kereta bareng au. Hilang bareng au. Bali bareng au. Lahir bareng. Urip bareng. Allah mati kereta bareng. Bali Allah bareng au. Swarga bareng. Ngalam langun bareng. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kapundhut tapi bahasa datang Allah. Dadakan langgan Mbah Haji kanthi tenang jam ning wau alhamdulillah. Ya ora. Bali Allah ya bareng Allah. Urip bareng Allah, mati bareng. Nek mati ra iso muni. Lah iya kasome apa? Jabatan jujuke pati
ilai rajiun duwe pati bali maring dan Allah nyot to berarti Allah rasa rasane rit dipikir berarti Allah rasa rasane afnale Allah wis nggo penggaline Gondadoyo asta jiwa namine Gondadoyo sifatnya dinggo rupane wujud risiko nanti wujud iki Pak wujud wujud ya wujud iki wujud ya nyileh namanya sing duwe disili karo sing duwe wujud lah wujud sing duwe wujud disilih sing ora wujud wondanane wujud kok wujud niki wujude disili karo sing duwe wujud nang ngono dadi kadang ki Allah kan bener wujud ya iki wujud sing duwe wujud banan disili aja dirusak nggih Bali dipundhut sing duwe wujud dipundhut kapundhut karo sing duwe wujud kapundhut sowan kali dhateng alam kelang terse langgeng biyen iki saiki ya iki besok ya iki langgeng saged nggih jujuke pati bali maring kula lah kula rasane urip uripe dhewe ini urip rasa Allah badan urip rasa Allah badan aku tarekat lan makrifat ko hebat banjing rasane sakit badan dari Gusur bener kan ahram soleh bagus artinya kalau melakukan sari ilmune muni am sari ilmune muni am orang muni Allah sudah sari ilmu saya masih saring pek sari ilmu muni am